Wong niki dadi RT 3 dina di demo masyarakat. Lah pripun Mbak Suwin kok di demo? Ya gara-gara dapure iki no. Lah kok aku salahke? Pripun? Lah ya BLT kon ngendong yo diolah dhewe. Ngono sing Lah tak arani kan bagian kamu. wis di unyung-unyung masyarakat ya aku mulane takon sik to, beras kita sapa no ngerti-ngerti yo. Oke. Jan, ya dadine ya teliti tenan lho Mbah Waloyo kita. Walah, kula niku tenan wae dadi Wong sak suwene dadi bojone ora tau ngayani apa-apa ya lumrah to nek dana kok ngono tak tilep sithik. Bulan di demo. kowe sakniki sak usum HP ni bojo kula wis kalih kula ora gemati. Lah sebabe Walah, esuk wis ngelus-elus HP. nggih. Awan ngelus-elus HP. Nggih. Sore sing dilus-elus HP, turu karo aku ki lho. Nggih. Ngopo? Ngelus-elus HP. Lah karepe kon ngopo? Oh ya turu men ra kerinan.